Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman semua, sahabat jurnal Satria Swaja, mari kita mulai pembacaan kitab Tijanud Darori, makna Jawa dari awal sampai hatam langsung dalam satu episode. Semoga bermanfaat. Karangan Syekh Ibrahim Al-Bajuri, matannya ini. Untuk syarahnya itu Tijanud Darori, ini adalah karangan Syekh Nawawi Al-Bantani ya. Semoga bermanfaat, dan sebelumnya dimohon untuk membacakan surat Al-Fatihah kepada pengarangnya. Sya'ulillahi lahum Al-Fatihah. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fi daraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawiti ngaji sopo ingsun kelawan nyebut asmane Gusti Allah Ar-Rahmani kang ulas asih ing dalam dunia lan akhirat, Ar-Rahimi kang ulas asih ing dalam akhirat beloko. Alhamdu utawi sekabehane puji iku lillahi tetap kedue Gusti Allah Rabbil alamina kang mengerani wong alam kabeh. Wassalatu utawi tambahi rahmat ta'zim wassalamu lan keselamatan iku ala rasulillahi mugo tetap ing atase utusane Gusti Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'du, laning dalam sawise maca bismillah alhamdulillah sholawat lan salam, fayaqulu mongko ngendika sinten fakirun wong kang butuh rahmata rabbihi ing rahmate pangerane fakir, al khabiri kang moho weruh sapa rabbihi, al basiri tur kang moho mirsani sapa rabbihi. Rupane fakir Ibrahimu Syekh Ibrahim Al-Bajuri kang bangsa Bajuri, dzu taqsiri kang anduweni sifat pepeko sapa Ibrahim. Fayaqulu tolaba ing lafat tolaba nyuprih minni sangking ingsun sopo ba'dul ikhwani sebagiane piro-piro sedulur, aslaha mugo paring bagusake mugo bagusake sinten Allah Gusti Allah li maring ingsun walahum lan maring ba'dul ikhwan bagusake alhala ing tingkah wasya'na lan kelakuan, atau wasya'na tegese tingkah. Tolaba nyupri minni sangking ingsun an aktuba ingin to nulis sopo ingsun lahu krono ba'dul ikhwan risalatan ing risalah kitab cilik tashtamilu kang ngawengku opo risalah ala sifatil maula ing atase piro-piro sifat bendoro wa ada bisa pangeran wa ada dihalan piro-piro lelawane sifatil maula wa malan ing atase perkara ya juzu kang menang opo ma fi hakihi ing dalam hake Gusti Allah Ta'ala halai maha luhur sinten Allah. Wa alamalan mengku tashtamilu wa alamalan mengku ing atase perkara yajibu kang wajib opo ma fi hakir rusuli ing dalam hake piro-piro utusan, wa malan perkara yastahilu kang mustahil atau kang muhal opo ma fi hakihim ing dalam hakke rusul, wa malan perkara yajuzu kang menang opo ma. Fa ajabtuhu mongko nyumbadani sopo ingsun ing ba'dul ikhwan gitu. Ila dzalika maring mengkono an aktuba lahu. Ila dzalika maring mengkono an aktuba fakultu nuli mengendika sapa ingsun wabillahi taufiku wabillahi lan mung iku tetep kelawan Gusti Allah ataufiku utawi pitulung. Yajibu wajib ala kulli mukallafin ing atase saben-saben wong mukallaf opo ayya arifa
wajib opo aya arifa yen to ngawruhi sapa kullu mukallaf ma ing perkara yajibu kang wajib opo ma fi haqihi ing dalem hakke Gusti Allah taala wa malan perkara sifat yastahilu kang mustahil opo ma wa malan perkara yajuzu kang wenang opo ma fayajibu mongko wajib fi haqihi ing dalam hakke Gusti Allah taala hale maha luhur sinten Allah fi haqihi wajib opo al wujudu sifat wujud ono wadiduhu lan utawi lelawanane al wujud iku al adamu sifat ora ono wadalilu utawi dalile ala dzalika ing atase mengkono wujud iku wujudu hadhil makhluqati wa dalilu iku wujudu hadhil makhluqati anane ikilah piro-piro makhluk wa yajibulan wajib fi haqqihi ing dalam hakke Allah taala opo al-kidamu sifat kidam sifat dingin wa maknahu utawi maknane kidam iku annahu temen setuhune Gusti Allah iku la awwala ora ono kawitan iku maujud lahu kedue Gusti Allah taala hale maha luhur sinten Allah wadiduhu utawi lelawanane al-kidam iku al-hudusu anyar teko wadalilu utawi dalile ala dzalika ing atase mengkono al-kidam iku annahu temen setuhune Gusti Allah iku laukana lamun ono sinten Allah iku hadisan zat kang anyar teko lah taja mongko yakti butuh sinten Allah ila muhdisin maring perkara kang anyarake wahwa utawi muhdis ikumu atau wahwa utawi anahu laukana hadisan lah taja ila muhdis iku muhalun kang muhal atau gini aja wahwa lan utawi ihtiyaj ila muhdis gitu ya diambil masdarnya wahwa utawi ihtiyaj iku muhalun muhal wa yajibulan wajib fi haqqihi ing dalam hakke Gusti Allah taala sinten mahal taala hale mahaluhur sinten Allah sing wajib opo al baqa'u sifat tetep wa maknahu utawi maknane baqa iku annahu temen setuhne Gusti Allah taala hale maha luhur sinten Allah iku la akhira ora ono akhir iku maujud lahu kedue Gusti Allah wa dalilu utawi dalile ala dzalika ing atase mengkono al baqa iku annahu temen setuhne Gusti Allah iku laukana lamun ono sinten Allah iku fanian kang sirna kang fana kang rusak la kana mongko yakti ono sinten Allah iku hadisan kang anyar teko wahwa utawi laukana fanian iku muhalun kang muhal wa yajibulan wajib fi haqqihi ing dalam hakke Gusti Allah taala hale maha luhur sinten Allah opo sing wajib opo al mukhalafatu nulayani lil hawadisi maring piro-piro perkara kang anyar teko atau lil hawadisi maring piro-piro makhluk wa maknahu utawi maknane mukhalafah lil hawadisi wa maknahu utawi maknane al mukhalafah lil hawadisi ku annahu temen setuhune Gusti Allah taala hale maha luhur sinten Allah iku laisa ora ono sinten Allah sinten iku sapa iku laisa ora ono sinten Allah iku mumathilan kang madani lil hawadisi maring piro-piro makhluk perkara kang anyar teko falaisa mongko ora ono iku lahu tetep kedue Gusti Allah apa ya duntangan wala ainun lan ora ono meripat
mata, wala udhunun lan ora ono kuping, wala ghairu dzalika lan ora saliyane mengkono-mengkono, yadun ainun udhun, min sifatil hawadisi nyatane saking piro-piro sifate makhluk. Min ini cara makna ketika jamak dua-duanya piro-pironya satu kali. Min sifatil hawadisi nyatane saking piro-piro sifate makhluk, atau bisa secara makna tarkib atau makna nahu sorob. Min sifatil hawadisi nyatane saking piro-piro sifat piro-piro makhluk. Wadiduha utawi lelawanane al mukhalafah lil hawadisi iku al mumatsalatu madani makhluk, wadalilu utawi dalile ala dzalika ing atase mengkono-mengkono mukhalafah lil hawadisi iku annahu temen stune Gusti Allah iku laukana lamun ono sinten Allah iku mumathilan kang madani lil hawadisi maring piro-piro makhluk, lakana mongko yekti ono sinten Allah iku hadisan zat kang anyar teko. Wa huwa utawi mumasilan laukana mumasilan lil hawadis iku muhalun kang muhal, bisa kembalinya ke anahu. Wa yajibulan wajib fi haqqihi ing dalam hakke Gusti Allah Ta'ala opo al qiyamu jumeneng sifat jumeneng binafsi kelawan awak dewene. Wa maknahu utawi maknane al qiyam binafsi iku annahu temen setuhne Gusti Allah Ta'ala iku la yaftakiru enggak ada pulpennya. Iku la yaftakiru ora butuh sinten Allah illa mahalin maring panggonan, ora butuh maring panggonan tempat, wala ila mukhassisin lan ora butuh maring perkara kang nertentuake. Nah, mukhassis iku dari antara wujud dan tidak ada ditentukan wujudnya. Wadiduhu utawi lelawanane al-qiyam binafsi iku al-ihtiyaju butuh ilal mahalli maring panggonan, wal mukhassisi lan maring perkara kang nertentuake. Wadzalika utawi dalile wadalilu utawi dalile ala dzalika ing atase mengkono al-qiyam binafsi iku annahu temen setuhne Gusti Allah iku lawih taja lamun butuh sinten Allah ila mahalin maring panggonan, lakana mongko yekti ono sinten Allah iku sifatan sifat rupa sifat, wa kaunuhu hale utawi anane Gusti Allah iku sifatan sifat iku muhalun muhal, wa kaunuhu mubtada iku muhalun khobarnya, kaunuhu hu-nya isim kana sifatan khobar kaun, walawih tajalan lamun butuh sinten Allah ila mukhassisin maring perkara kang nertentuake, lakana mongko yekti ono sinten Allah iku hadisan dat kang anyar teko. Wa kaunuhu tawi anane Gusti Allah iku hadisan dat kang anyar teko iku muhalun muhal, wa yajibulan wajib fi haqqihi ing dalam hake Gusti Allah Ta'ala halai mahal luhur sinten Allah opo sing wajib al wahdaniyatu sifat wahdaniyah sifat ijen fi dzati ing dalam dzate Allah, wa fi sifati lan ing dalam piro-piro sifate Allah, wa fil af'ali lan ing dalam piro-piro penggaweane Gusti Allah. Wa ma'nal wahdaniyati utawi maknane wahdaniyah fi dzati ing dalam dzat iku annaha taman setuhune zate Allah iku laisat ora ono opo zat iku murakkabatan kang den susun an ajzain saking piro-piro bagian atau juz mutaaddidatin kang wewilangan. Wa ma'nal wahdaniyati utawi maknane sifat wahdaniyah fi sifati ing dalam piro-piro sifat iku annahu temen setuhune Gusti Allah iku laisa ora ono iku lahu tetep kedue Gusti Allah opo sifatani sifat loro. Laisa ini khobar muqaddam, ini isim laisa. Fa aktsara mongko hale leuwih akeh, atau bisa fa aktsara hale leuwih akeh, fa-nya zaidah. Min jinsin saking jinis wahidin kang siji. Jadi laisa lahu sifatani min jinsin wahidin, tidaklah ada dua sifat dari satu jenis. Ka kudrota ini koyo sifat kudroh loro, wa hakadza lan sak teruse.
Walaisalan ora ono iku li ghairihi tetep kedua Gusti Allah apa sifatun sifat syabihu kang nyerupani apa sifatun sifatahu ing sifat Gusti Allah. Tidaklah orang lain selain Allah itu mempunyai sifat yang menyamai sifatnya Allah. Wa ma'nal wahdaniyati utawi maknane wahdaniyah atau ijen fil af'ali ing dalam piro-piro penggawean iku anahu temen setuhune Gusti Allah iku anahu temen setuhune kelakuan. Wa ma'nal wahdaniyah wa ma iku anau temasune Gusti Allah iku laisa ora ono iku li ghairihi tetep kedua Gusti Allah apa fi'lun penggawean minal af'ali kang tetep saking piro-piro penggawean. Jadi setiap pekerjaan itu yang menciptakannya Allah. Saya ulangi, wa ma'nal wahdaniyati utawi maknane wahdaniyah fil af'ali ing dalam piro-piro penggawean iku anahu wa makna iku anahu temassune Gusti Allah iku laisa ora ono iku li ghairihi tetap kedua Gusti Allah apa fi'lun penggawean minal af'ali kang tetap saking piro-piro penggawean. Jadi tidak ada selain Allah itu mempunyai pekerjaan. Wadiduha utawi lelawanane wahdaniyah iku ata'addudu wewilangan berbilang. Wadalilu utawi dalile ala dzalika ing atase mengkono-mengkono wahdaniyah iku annahu temen stune Gusti Allah iku laukana lamun ono sinten Allah iku muta'addidan kang wewilangan zat kang wewilangan lam yujad mongko ora den temu apa syai'un suwiji-wiji min hadhil makhluqati kang tetap saking piro-piro ikilah makhluk kang tetap saking ikilah piro-piro makhluk itu min hadhil makhluqat. Wa yajibulan wajib fi haqqihi dalam haqqi Gusti Allah taala alai mahlur sinten Allah opal kudratu sifat kudrah wa hiya utawi al kudrah iku sifatun sifat qadimatun kang dingin qaimatun kang jumeneng bidzatihi kelawan zate Gusti Allah taala alai mahlur sinten Allah yujidu kang bisa mujudake sinten Allah biha kelawan sifat kudrah wa yu'dimulan bisa ngora ono ake atau ora ono ake sinten Allah wadiduha ayu biha ay biha kelawan kudrah wadiduha utawi lelawanane kudrah iku al ajzu sifat apes wadalilu utawi dalilai ala dzalika ingatase mengkono-mengkono al kudrah iku anahu temen setuhune Gusti Allah iku laukana lamun ono sinten Allah iku ajizan kang apes lam yujad mongko ora den temu opo syai'un suwiji-wiji min hadhil makhluqati kang tetep saking ikilah piro-piro makhluk. Wa yajibulan wajib fi haqqihi dalam haqqi Gusti Allah taala opo al iradatu sifat iradah ngarepake wa hiya utawi iradah iku sifatun sifat qadimatun kang dingin qaimatun kang jumeneng bidzatihi kelawan zate Gusti Allah taala hale mahaluhur sinten Allah yukhasisu kang nertentuake atau hale nertentuake sinten Allah biha kelawan iradah biha kelawan sifat wal mumkina ing perkara kang mungkin bil wujudi kelawan wujud awi bil adami utawa kelawan ora ono gitu. Jadi perkara mungkin ini kan mungkin ada mungkin tidak ada dan ditentukan sama Allah wujud aja gitu akhirnya wujud au bil ghina utawa kelawan sugih au bil fakri utawa kelawan fakir au bil ilmi utawa kelawan alim ilmu au bil jahli utawa kelawan bodoh ila ghairi zalika maring sakliyane mengkono wujud ila akhirih au bil adam ila akhirih. Wadiduha utawi lelawanane sifat iradah iku al karahatu sifat karoha itu keserang kepaksa kapakso iku al karohatu sifat kapakso.
Wa dalilu utawi dalile ala dalika ing atase mengkono sifat iradah, dalil atas sifat iradah iku annahu temen setuhune Gusti Allah iku laukana lamun ono sinten Allah iku karihan kang kapeksa lakana mongko yakti ono sinten Allah iku ajizan kang apes wa kaunuhu utawi anane Gusti Allah iku ajizan kang apes iku muhalun kang muhal wa kaunuhu utawi anane Allah iku ajizan khobar kaun iku muhalun khobar utawi di sini mubtada wa yajibulan wajib fi haqqihi ing dalam hak Gusti Allah taala wajib opo al ilmu sifat ilmu wahia utawi sifat ilmu al ilmu sifatul ilmi iku sifatun sifat qadimatun kang dingin hiya ini boleh muannas kenapa karena memandang khobarnya muannas wahia utawi al ilmu iku sifatun sifat qadimatun kang dingin lil golabah lil khobar ya golabatil khobar iku sifatun sifat qadimatun kang dingin qaimatun kang jumeneng bidzatihi kelawan zate Gusti Allah taala lemah luhur sinten Allah ya'lamu kang ngawaruhi sinten Allah biha kelawan sifatun sifat ilmu itu al asya'a ing pira-pira sewiji-wiji wadiduha utawi lelawanane sifatul ilmi iku al jahlu bodoh wa dalilu bodoh itu tidak tahu wa dalilu utawi dalile ala zalika ing atase mengkono sifatul ilmi atau al ilmu iku annahu ini balik ke sini iku annahu temen setuhune Gusti Allah iku laukana lamun ono sinten Allah iku jahilan kang bodoh lam yangkun mongko ora ono sinten Allah iku muridan zat kang ngarepake gak ada keinginan karena tidak tahu apa-apa wahwa utawi annahu laukana jahilan seandainya Allah bodoh iku muhalun kang muhal wa yajibulan wajib fi haqqihi ing dalam hake Gusti Allah taala opo al hayatu sifat urip wahia utawi hayat iku sifatun sifat qadimatun kang dingin qaimatun kang jumeneng bidzatihi kelawan zate Gusti Allah taala sifat terdahulu yang melekat pada zatnya Allah taala tusahihu kang bisa benerake opo sifat lahu kedua Gusti Allah ayata sifa ingin to persifatan sinten Allah bil ilmi kelawan ilmu wa ghairihi lan sa'liyane ilmu minas sifati nyatane saking pira-pira sifat yang dapat membenarkan bahwa Allah itu mempunyai sifat. Seandainya kalau mati itu nggak mungkin punya sifat ilmu gitu. Wadiduha utawi lawanane sifat hayat iku al mautu sifat mati wa dalilu utawi dalile ala dalika ing atase mengkono sifat hayat iku annahu temen setuhne Gusti Allah iku laukana lamun ono sinten Allah iku mayitan kang mati lam yakun mongko ora ono sinten Allah iku qadiron dat kang kuwasa wala muridan lan ora ono iku kang ngarepake wala muridan lan ora ono iku kang ngarepake wala aliman lan ora ono iku kang ngawaruhi wa huwa utawi annahu laukana mayitan ila akhirih iku muhalun kang muhal wa yajibulan wajib fi haqqihi ing dalam hake Gusti Allah taala limalur sinten Allah opo as-sam'u sifat sama sifat ngerungu sifat pengerungu atau midanget sifat midanget wal basaru lan sifat ningali atau mirsani wahuma utawi sifat sama wal basar iku sifatani sifat karone atau sifat loro qadimatani kang dingin karone atau kang dingin loro qaimatani kang jumeneng karone bidzatihi kelawan zate Gusti Allah taala yan kasyifu kang dadi kebuka bihima kelawan sama lan basar opo al maujudu perkara kang wujudnya perkara wujud itu bisa tersingkap. Wadiduhu mautawi lalawanane sama lan basor iku asomamu sifat budak wal ama lan wuto
budak tidak bisa mendengar, ama itu buta tidak bisa melihat. Wa dalilu tawi dalile ala dzalika ing atase mengkono sama lan basor iku qauluhu dawuhe Gusti Allah taala rupane wa huwa samiul basir. Wa huwa utawi Gusti Allah iku samiu zat kang bisa mirsan bisa midanget, wal al basiru tur bisa mirsani bisa melihat bisa mendengar bisa melihat. Wa yajibulan wajib yakihing dalam hake Gusti Allah taala le malur sinten Allah opo al kalamu sifat kalam sifat gunem. Wa huwa utawi al kalam iku sifatun sifat qadimatun kang dingin qaimatun kang jumeneng bidatihi kelawan zate Gusti Allah kurang hak ta'ala le mahlur sinten Allah laisat kang ora ono opo sifatun qadimatun yang kalam ini sifatul kalam iku biharfin rupa huruf baknya zaidah wala sautin lan ora rupa suara bukan huruf bukan suara. Wadiduha utawi lawanane sifatul kalam iku albukmu sifat bisu wa huwa utawi albukmu iku al khorsu bisu. Wadalilu bisu tidak bisa berucap. Wadalilu tawi dalil yang la dzalika ing atase mengkono al kalam iku qauluhu dawuhe Gusti Allah taala rupane wa kallamallahu Musa taklima wa kallama lan gunemi sinten Allah Gusti Allah Musa ing Nabi Musa takliman kelawan gunem temenan. Sungguh Allah itu pernah berbicara dengan Nabi Musa. Wa yajibulan wajib fi hakihing dalam hake Allah taala opo kaunuhu anane Gusti Allah iku qadiron zat kang kuasa. Wadiduhu tawi anane kaunuhu wadiduhu tawi lelawanane kaunuhu qadiron iku kaunuhu anane Gusti Allah iku ajizan kang apes. Wadalilu tawi dalile ala dzalika ing atase mengkono kaunuhu qadiran iku dalilul qudrati dalile sifat kudrah. Wa yajibulan wajib fi hakihi dalam hak Gusti Allah taala opo kaunuhu anane Gusti Allah iku muridan zat kang ngarepake. Wadiduhu tawi lelawanane kaunuhu muridan iku kaunuhu anane Gusti Allah iku karihan kang kapaksa. Wa dalilu tawi dalil ala dzalika ing atase mengkono kaunuhu muridan iku dalilul iradati dalile sifat iradah. Wa yajibulan wajib fi hakihi dalam hak Gusti Allah taala opo kaunuhu anane Gusti Allah iku aliman kang mudaneni. Wadiduhu tawi lelawanane kaunuhu aliman iku kaunuhu anane Gusti Allah iku jahilan kang orang ngerti atau kang bodoh, itu mustahil ya. Wadalilu tawi dalile ala dzalika ing atase mengkono kaunuhu aliman iku dalilul ilmi dalile sifat ilmu. Wa yajibulan wajib fi hakihi ing dalam hak Gusti Allah taala opo sing wajib ini yajibu fiil opo kaunuhu anane Gusti Allah iku hayyan kang urip. Wadiduhu tawi lelawanane kaunuhu hayyan iku kaunuhu anane Gusti Allah iku mayitan kang mati. Wadalilu utawi dalile ala dzalika ing atase mengkono kaunuhu hayyan iku dalilul hayati dalile sifat hayat yang di awal-awal. Wa yajibulan wajib fi hakihi dalam hake Gusti Allah taala opo kaunuhu anane Gusti Allah iku sami'an zat kang midanget basiron tur iku kang mirsani khobar sani. Ini khobar kedua. Wadiduhuma utawi wadiduhuma utawi lelawanane kaunuhu sami'an basiron iku kaunuhu anane Gusti Allah iku asamma kang bisu. Wa kaunuhu lan anane Gusti Allah iku a'ma kang wuto. Wa dalilu tawi dalile wuto buta. Wa dalilu tawi dalile ala dzalika ing atase mengkono
Kaunuhu sami'an basiron iku dalilus sam'i dalile sifat sama wa dalilul basori lan dalile sifat basor wa yajibulan wajib yakihi ing dalam hake Gusti Allah Ta'ala hale mahaluhur sinten Allah opo sing wajib kaunuhu anane Gusti Allah iku mutakalliman dat kang guneman wadiduhu bisa berbicara wadiduhu utawi lelawanane kaunuhu mutakalliman iku kaunuhu anane Gusti Allah iku abkama kang bisu wadalilu utawi dalile ala dalika ing atase mengkono kaunuhu mutakalliman iku dalilul kalami dalile sifat kalam atau bisa koyo dalile sifat kalam. Wal jaizu tawi sifat jaiz fi hakihi ing dalam hake Gusti Allah Ta'ala opo fi'lu kulli mumkinin ini sifat jaiz bagi Allah sifat boleh opo fi'lu kulli mumkinin ngelakoni atau ngagawe saben-saben perkara kang wenang atau perkara kang kongang perkara yang mungkin Allah bisa melakukan perkara yang mungkin au tarkuhu utawa ninggal fi'li kulli mumkin atau au ninggal kulli mumkin bisa kesini rujuknya wa dalilu utawi dalile ala dalika ing atase mengkono fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu iku annahu tamanstune Gusti Allah iku la wajib lamun wajib alaihi ngatasi Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala subhanahu ay usabbihu subhanahu kelawan maha suci Allah wa ta'ala lan maha luhur sinten Allah wa dalilu ala dalika iku anahu la wajib alaihi subhanahu wa ta'ala opo la wajib lamun wajib opo fi'lu kulli syai'in ngelakoni wiji-wiji au tarkuhu utawa ninggal jawabnya law di sini jadi gini wadalilu utawi dalile ala zalika ing atase fi'lu kulli mungkin khobarnya iku anahu la wajaba ini khobarnya anahu la wajaba ini kan la wajaba seandainya lamun wajib la wajaba lamun wajib ini law ini jawabannya ini law imtina ini jawabannya la soro mongko yakti dadi opo al jaizu perkara kang menang iku dadi iku wajiban kang wajib wajiban iku kang wajib au mustahilan utawa kang mustahil wajib nisbatnya ketika wajib fi'lu syai mustahil ketika nisbatnya tarku syai wa huwa utawi mengkono la soro al jaiz wajiban au mustahilan iku muhalun kang muhal wa yajibulan wajib fi hakir rusuling dalam hake piro-piro utusan ini udah sifat rasul alaihim iku tetep ingatasi rusul as-salatu utawi tambahi rahmat ta'zim wassalamulan keselamatan yajibu wajib opo asiduku sifat teman jujur wadiduhu utawi lelawanane asiduku iku al-kadzibu sifat goroh berbohong wadalilu utawi dalile ala dzalika ingatase mengkono asiduku iku annahum teman setuhne rusul iku lau kadzabu lamun goroh sapa rusul lakana mongko yakti ono opo khobarullahi khobare Gusti Allah ceritanya Gusti Allah atau berita Gusti Allah wartone Gusti Allah Ta'ala subhanahu wa ta'ala iku khobarnya kana iku kadziban kang goroh wa huwa utawi kana khobarullah kadziban iku muhalun kang muhal wa yajibulan wajib fi haqihi min dalam hake rusul alaihi wassalatu wassalam cara maknanya kayak tadi ya alaihim iku tetep alaihim mugo iku tetep ingatasi rusul as-salatu tawi tambah rahmat ta'zim wassalamulan keselamatan wa yajibulan wajib tadi opo al amanatu sifat amanah kena den percaya wadiduha utawi lawanane al amanah iku al khiyanatu sifat khiyanah cidero kalau bahasa Jawanya cidero wa dalilu utawi dalile ala dzalika ing atase mengkono al amanah iku annahum tamanstuni rusul iku law khanu lamun cidero copo rusul bi fi'li muharramin kelawan ngelakoni perkara kang den haramake au makruhin utawa perkara kang den sengiti atau perkara kang makruh lakunna
lakunna mongko yakti ono sopo kita iku makmurina piro-piro kang den perintah bimisli dzalika kelawan sepadane mengkono-mengkono fi'li muharramin au makruhin wala yasihulan ora sah opo anu maro yen to den perintah sopo kita bi muharramin kelawan perkara kang haram atau kang perkara kang den haramake muharram au makruhin utawa perkara kang utawa kelawan perkara kang den makruhake gitu ya. Wa yajibulan wajib fi haqqihim ing dalam hake rusul alaihi wassalatu wassalam opo tabligu ma wajibnya opo tabligu ma nekaake perkara umiru kang den perintah sapa rusul bitablighihi kelawan nekaake ma nekaake ke siapa lil khalqi maring makhluk wadiduhu tawi lelawanane tabligu ma umiru iku kitmanu dzalika ngumpetake mengkono ma umiru wa dalilu tawi dalil ala dzalika ing atase mengkono tablig iku annahum temen setuhune rusul iku lau katamu lamun padha ngumpetake sapa rusul syai'an ing swiji-wiji mimma kang tetep saking perkara umiru kang den perintah sapa rusul bitablighihi kelawan nekaake ma lakunna mongko yekti ono sapa kita iku makmurina piro-piro kang den perintah bikitmanil ilmi kelawan ngumpetake ilmu wala yasihulan ora sah opo anu maro yen to den perintah sapa kita bihi kelawan kitmanul ilmi li anna katimal ilmi krana temen setuhne wong kang ngumpetake ilmu iku malunun kang den laknat. Nah makanya di share di YouTube. Wa yajibulan wajib fi haqqihim ing dalam hak Rasul alaihi wassalatu wassalam apa al-fatonatu sifat fatonah limpat bahasa Jawanya cerdas. Wa diduha utawi lelawanane al-fatonah iku al-baladatu sifat bebel bodoh. Wa dalilu utawi dalile ala dzalika ing atase mengkono al-fatonah iku anahu teman stune kelakuan iku lawin tafat lamun dadi sepi anhum saking rusul opo al-fatonatu sifat limpat lama qadaru mongko yakti lamnya lam yang jawab law mongko yakti ora kuoso sopo rusul ayukimu ingin to jumenengake sopo rusul hujatan ing hujah ing dalil alal khosmi ngalahake ing atase musuh wa huwa utawi lawin tafat atau maqadaru adamul qudrah bisa tidak mampu iku muhalun muhal li anal qur'ana krana temen stune Qur'an iku dalan nuduhake apa Qur'an fi mawadi ing dalam piro-piro panggonan katsirotin kang akeh menunjukkan karena Qur'an itu banyak sekali dalam beberapa tempat Al-Qur'an menunjukkan ala iqamatihi mingatasi olehe jumenengakene rusul al hujjata ing hujjah. Ini jadi maf'ul dari iqamah. Jeneng jumenengake hujjah alal khosmi ngalahake ing atase musuh. Wal jaizu tawi sifat menang fi haqqihim ing dalam hake rusul alaihi wassalatu wassalam. Nih sifat bolehnya gimana? Wal jaizu tawi sifat menang ala fi hakim iku al-a'radu piro-piro sifat al-basyariyatu kang bongso menungso sifat-sifat kemanusiaan alati rupane tapi nggak boleh jadi badal alati kang la tuaddi kang ora nekaake opo alati ila naqsin maring derajat kurang atau maring sudo kurang fi maroti bihim dalam piro-piro derajat rusul al-aliyati kang luhur kal marodi contoh kal marodi koyo loro sakit wanawi lan sepadane marod wa dalilu tawi dalile ala dzalika ing atase mengkono al-a'rad al-basyariyah iku musyahadatuha oleh den tingaline al-a'rad basyariyah karena terlihat bihim kelawan rusul alaihi wassalatu wassalam khatimatun yajibu wajib khatimatun utawi iki iku ono pungkasan ai hadhihi khatimatun terakhir pungkasan hataman
yajibu wajib ala syakhsi ngatasi wong atau ngatasi awak-awakan opo ayya arifa wajib opo ayya arifa yang to ngawaruhi wajib itu yusabu ala failihi wa yuaqabu ala tarikihi dilakukan dapat pahala ditinggalkan mendapatkan siksa. Jadi wajib ini yajibu wajib ala syakhsi ngatasi awak-awakan opo ayya arifa yang to ngawaruhi sopo syakhs nasabahu ing nasabe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam min jihati abihi saking arah-arah bapane Kanjeng Nabi sudut pandang bapak wa min jihati umihi lan saking arah-arah ibune Kanjeng Nabi fa amana sabuhu mongko anapun utawi nasabe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam min jihati abihi saking arah-arah bapane Kanjeng Nabi iku fahuwa jawabnya ama iku fahuwa mongko utawi nasabuhu iku sayyiduna Gusti kita rupane Muhammadun Kanjeng Nabi Muhammad ibnu Abdillahi kang janten putrane Abdillah ibni Abdul Muthalib kang dadi atau kang dadi ya bukan janten ulangi ibnu Abdillahi kang dadi putrane Abdillah sinten Muhammad ya ibni Abdul Muthalib kang dadi putrane Abdul Muthalib sinten Abdullah ibni Hashimin kang dadi putrane Hasim sinten Abdul Muthalib ibni Abdi Manafin kang dadi putrane Manaf Abdi Manaf sinten Hashim ibni Qusayin kang dadi putrane Qusay sinten Abdi Manaf ibni Kilabin kang dadi putrane Kilab ibni Murrata kang dadi putrane Murrah ibni Ka'bin kang dadi putrane Ka'ab ibni Lu'ayin kang dadi putrane Lu'ay ibni Ghalibin kang dadi putrane Ghalib ibni Fihrin kang dadi putrane Fihr ibni Malikin kang dadi putrane Malik ibni Nador kang dadi putrane Nadori ibni Kinana kang dadi putrane Kinana ibni Khuzaimah kang dadi putrane Khuzaimah ibni Mudrikah kang dadi putrane Mudrikah ibni Ilyas kang ibni Ilyas kang dadi putrane Ilyas ibni Mudhar kang dadi putrane Mudhar ibni Nizarin kang dadi putrane Nizar ibni Ma'adin kang dadi putrane Ma'ad ibni Adnan kang dadi putrane Adnan walaisalan orono iku fima tetep ing dalam nasab ba'dahu kang tetep ing dalam sawise Adnan ila Adam maring Nabi Adam alaihi salatu wassalam ora ono apa torikun riwayat sahihun kang sahih fima ing dalam keterangan atau nas yun kolu kang denukil opo ma. Jadi cuman sampai Adnan kesananya nggak ada riwayat lagi. Kanjeng Nabi menyetop wa manasabuhu lanana penutawi nasabe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam min jihati umihi saking arah-arah ibune Kanjeng Nabi iku fahuwa khobar dari sini iku fahuwa mongko utawi nasabuhu iku sayyiduna Gusti kita rupane Muhammadun Kanjeng Nabi Muhammad ibnu Aminah kang dadi putrane Siti Aminah binti Wahbin kang dadi putrine Wahab sinten Aminah ibni Abdi Manafin kang dadi putrane Abdi Manaf sinten Wahab ibni Zuhrata kang dadi putrane Zuhra ibni Kilabin kang dadi putrane Kilab fatajtamiu ini tak ya fatajtamiu mongko dadi kumpul sinten Aminah ma'ahu sartane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi jadihing dalam embahe Kanjeng Nabi aki kakek rupane Kilabin Kilab titik wa mimma lan iku tetep setengah saking perkara yajibu kang wajib aidon hale maneh opo ulangi wa mimma lan iku tetep setengah saking perkara yajibu kang wajib opo ma aidon hale maneh ayya lama utawi yen to ngawruhi sapa syakhs sapa wong annalahu ing temen setuhune iku tetep kedue Kanjeng Nabi haudon ono telaga ono telogo ada telaga Kanjeng Nabi punya telaga diyakini itu ya harus diketahui wa annahu lan temen setuhune wa anahulan ing temen setuhune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yashfa'u nyafaati sinten Kanjeng Nabi fi faslil qada'i ing dalam mutusi hukum nanti ketika di padang mahsyar itu ya wa hadhihi syafa'atu tawi ikilah syafaat iku mukhtasatun kang dadi tertentu bihi kelawan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mukhtasisatun asalnya wa mimma lan iku tetep setengah saking perkara yajib kang wajib apa ma aidon hale maneh
aya rifa utawi yen to ngawruhi sapa wong ar-rusula ing pira-pira utusan al-madzkurina pira-pira kang den tutur disebutkan fil Qur'ani ing dalem Al-Qur'an tafsilan kelawan perinci-perinci secara perinci. Wa amma ghairuhum anapun utawi saliyane rusulul madzkur iku fayajibu mongko wajib alaihi ngatasé sakhs di awal tadi atau wong ya, wajib apa aya arifahum yen to ngawruhi sapa syakhs ing ghairuhum ijmalan kelawan gemblengan secara global saja, nggak usah satu-satu tahu namanya. Wa qad nadzama ba'duhum wa qad nadzama lan teman-teman nadzama kesinten ba'duhum sebagiannya ulama al-anbiya ing piro-piro nabi sudah dibuatkan nadoman. Alladzina rupane anbiya tajibu kang wajib apa ma'rifatuhum ngawaruhi anbiya tafsilan kelawan perinci. Faqala mongko ngendika sinten ba'duhum hatmun iku wajib ala kulli dzi taklifi ngatasé kabehane wong kang duweni sifat mukallaf akil balig ya. Ma'rifatun utawi ngaweruhi wajib kepada setiap mukallaf itu untuk mengetahui bi ambiyain kelawan piro-piro nabi ala tafsili ngatasé perinci kodong limu kang teman-teman den weruhi sopo ambiya fitil kahujjatina ing dalam ayatil kahujjatuna ayat Al-Qur'an ya, ayat surat Al-A'lam berapa ya, dalam ayat itu nanti ada namanya tilka hujjatuna minhum ikut tetap minhum kang ikut tetap saking ambiya sama niatun utawi wolu mimba di asyrin saking sawise 10 jadi 8 setelah 10 berarti 18. Waya bekolan esih keri atau sisa atau tetap opo sab'atun pitu. Jadi dalam ayatil kahujjatuna gitu ayatnya itu. Ayat Al-An'am. Ayat Al-An'am ya. Ayat Al-An'am. Ayat ke surat Al-An'am, suratnya tuh Al-An'am dari ayat 83 sampai 86. Tentang menceritakan nama-nama nabi ada 18. Wa yabqa lanasi tetap apa sab'atun pitu wa hum utawi sab'ah iku Idrisun nabi Idris wa Hudun lan nabi Hud, Idrisun nabi Idris, Hudun lan nabi Hud, Syuaibun lan nabi Syuaib, Sholihun lan nabi Sholeh, wa kadzalan iku koyo iki Sholeh jadi nabi maksudnya, Zulkifli utawi Zulkifli, Adamu lan Adam bil mukhtari qad terus qad khutimu loncat dari Adam, qad khutimu kang teman-teman den pungkasi sinten anbiya bil mukhtari kelawan nabi kang den pilih maksudnya Kanjeng Nabi Muhammad gitu ya. Wa mimmalan iku tetep setengah saking perkara yajib kang wajib apa itiqaduhu ngeyakini ma aidon hale maneh mimma khobar anna qarnahu utawi temen setune kurune Kanjeng Nabi iku afdalul kuruni lewih utamane atau paling utamane pira-pira kurun mongso sumal korna ya, dari soal korna ini karena kornahu sumal korna ya, sumal korna kemudian sumal korna nuli kurun alladzi rupane kurun ba'dahu kang tetep ing dalam sawise kornahu Kanjeng Nabi, sumal korna nuli kurun alladzi kang ba'dahu kang tetep ing dalam sawise korna alladzi ba'dahu, jadi kurunnya Kanjeng Nabi, kurun setelahnya lagi, itu yang paling sebaik-baiknya kurun. Wayam bagilan prayugo li syakhsi ing kedua awak-awakan opo ayarifa yento ngaweruhi sopo syakhs aulahu, ini auladahu kayaknya, auladahu la ala swab,
auladahu ing piro-piro pala putrane, ingat ing piro-piro putrane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wahum utawi aulad iku sab'atun ono pitu ala sahihi miturut kaul sahih. Rupane Sayyiduna Al-Qasim, rupane Sayyiduna Gusti kita, rupane Al-Qasimu Sayyid Qasim, wa Sayyidatuna lan Gusti kita rupane Zainabu Zainab, wa Sayyidatuna rupane wa Sayyidatuna lan Gusti kita Gusti wadon, kalau Sayyid itu Gusti lanang. Rupane Ruqayyah tu Ruqayyah, wa Sayyidatuna lan Gusti wadon kita rupane Fatimah tu Fatimah, wa Sayyidatuna rupane Ummu Kulsum, wa Sayyiduna lan Gusti kita rupane Abdullah, wa huwa utawi Abdullah iku al-mulaqabu kang den juluki bi thayyibi kelawan aran thayyib, wa tahiri lan aran tahir. Abdullah itu ya. Wa Sayyiduna lan Gusti kita rupane Ibrahim, wa kulluhum utawi sekabehane auladuhu atau anak-anak Kanjeng Nabi, putra-putra Kanjeng Nabi iku min sayyidatina, tetap saking Gusti kita rupane Khadijatil Kubra. Oh gini, Khadijata Siti Khadijah Al-Kubra kang agung gitu teman-teman. Semuanya dari Siti Khadijah. Illa Sayyidana angin Gusti kita rupane Ibrahima Sayyid Ibrahim, famin Maryata mongko iku saking Dewi Maryah. Nah, kalau Ibrahim itu dari Maryah. Al-Kibatiyati kang bangsa Kibati, wa hadza utawi iki yang bagi yang di tadi ya, yang bagi di awal. Wahada utawi iki yang bagi li syaksi itu terakhir itu ya, iku akhiruma akhire perkara ya sarahu atau karangan ya sarahu kang gampangake ingma sinten Allah Gusti Allah min fadlihi saking kanugrahe Gusti Allah, wa karomihi lan sifat lomane Gusti Allah, walhamdu utawi sakabehane puji kulillahi tetep kedue Gusti Allah Rabbil alamin kang mengerani wong alam kabeh, wa sholalan muga paring rahmat sinareng ta'zim sinten Allah, rahmat lan ta'zim sinten Allah Gusti Allah ala sayidina ing atase Gusti kita rupane Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala alihi lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi, wa ala alihi wa sahbihi lan pira-pira sahabate Kanjeng Nabi. Alhamdulillah hatam dari awal sampai akhir tidak tanpa jeda, dari hatamnya di jam 1.20 hari Senin 12 Desember 2022. Jadi jam 1 malam 20 hari Senin, hari Senin 12 Desember 2022 di Depok Pondok Pesantren Fasihudin. Wabillahi taufiq wal hidayah wal inayah. Bila ada kesalahan dari segi tarkib maupun susunan maupun tasrifnya, dari segi maknanya mohon maaf, silahkan dikoreksi. Mari kita belajar bersama dan semoga yang saya harapkan, apa yang saya sampaikan, apa yang saya upload di YouTube ini bisa bermanfaat, menjadi amal jariyah, ilmin yuntafa'u bihi ya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Jika masih ada yang perlu ditanyakan atau masih perlu diskusi, silakan di kolom komentar. Mungkin saya sebagai admin jurnal Santri Aswaja undur diri. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.